lan ngiring satemah langit biru angrengga endahing jagat. Nenggengang mapan wonten pucuking Gunung Kidal wonten cahya glebyar nyoba lanang gedhe pangaribawane. Lah menika warnane Brahmana sepuh saking petapan Talkanda Sang Mahatma Bisma ya Gangga Tanaya ya Sentanu Siwi. Menengake kang Pancandriya nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa mrih antuk wenganing Nugraha bisa ngudari ruwet ingkang mapan wonten ing Mandaraka. Mangkono juga dina mangsa semedi dipimulat repepeh nenggih Pratalira satriya ing sawu jajan nenggih Raden Nakula. Saranane wong yen luhung tak lopo kurang guling Halima solak jatmiko Astungkara sidang sekaring dawana langgeng ndak waspadakake ngangunggah ana ing pucuking Gunung Kidal. Iki putuku ing sawu jajar ya kuwi Raden Nakula. Padha winantu Basuki lan Raharja anggenmu Prapta Nakula. Mulinggi Kanjeng Hyang. Awis saking berkah pangestu Paduka wilujeng pesta langgen kula sowan sembah pangabekti kula kunjuk sandhap cendela Paduka Kanjeng Hyang Talkanda. Iya ndak tampa gawe bombong ing rasa. Nuwun sewu kaliyan kula nyuwun katrangan awit bingung karo sing manah kula anggen kula nggagapi satemah gugut mulak dhumateng lelampahan ingkang kabadari palungguhan samangki. Sebabipun menapa kok Paduka Kanjeng Hyang lenggah mapan wonten ing Gunung Kidal? Kula kula mergo aku nyawang swasana yang kebak prihatin ingkang nimbrung ana ing negara Mandaraka.
ya kuwi magepokan lawan ilangi pusaka kraton Kyai Udan-Mas ingkang disusul kelawan gerahe Ratu Mandaraka ya kuwi Prabu Salyapati satemah ana kenjeting rasa ceceking pamikir anggenku angesti marang Gusti nyuwun marang wewenganing pangeran supaya paring sih nugraha ambirat wujude pedhut ingkang nglimputi ana ing Mandaraka. Lah, ya kaya ngono kuwi ingkang ndak esti mula munggah ana ing gunung Tidar kene Mahasingasamun supaya enggak antuk trontonging pepadhan. Sabanjure kok Nakula banjur sowan ana ngarsanipun Eyang iki sing ndok kesake piye lan ana pawarta apa? Aduh. Kanjeng Eyang. Nuwun pangapunten kula mboten ngertos dumateng lelampahan menapa-menapa lah kok dipun dakwa anyidra Kyai Tilangsari nenggih Kyai Udan-Mas. Kakang Mas Arjuna tega mentala badhe merjaya kaliyan kula satemah kula dipun tibani wujudipun jemparing ingkang maweh daya angin satemah kula kendhang kapracundhan mongko kula dipun sumpah kemawon badhe nderek yen perlu kedah pejah kula mboten badhe gelo ingkang yetosipun babar pisan kula mboten angkat tos babagan nenggih icalipun keris Kyai Udan-Mas. Nanging ndrogene kok lelampanipun ingkang wayah kados mekaten Eyang. Bong ilahi ngawit namastu namasidan nakula. Ya nadyan kaya ngapa lan kepiye lelakon ingkang perih sing ndok tampa ing palungguhan iki tampanen kanthi ikhlas. Lampun Eyang percaya mokal lamun ta jeneng sira darbi patrap ingkang nista kaya mangkono. Ya mbok menawa carane pangeran carane Gusti anggene minterake marang kowe ngrabuk kelawan kowe gembleng marang jiwa kautamanmu kudu mawa pandhadharan ingkang kaya mengkene. Merga pacoban sing ndok tampa iki ora kok jeneng pangeran iki banjur serik kelawan nakula ki ora ning iki mujudake tandha katresnane Gusti kelawan jeneng sira. Para gagiri palungguhan iki telitinen utusane Gusti kelak ya titah sing ditresnani kelawan pangeran ning Maragagi sinaunen endi utusane pangeran sing ngulus kepenak uripe racake rina wengi tansah nampa pandhadharan lan uga pacoban saka Gusti tanpa beda kelawan jeneng sira nakula kapan bocah kuwi gelem sinau lamun ta ora ana ujian kapan bocah kuwi gelem ngati-ati lamun ta ora tiba luwih dhisik. Yes, muga-muga lelakon iki malah dadi pancadan kanggo srana anggugah marang jiwa prawira tumraping jeneng sira ingkang nyatani Gotrah Mandaraka. Nadyan to didakwa reget kang dadi asmamu kaya mengkono ning tampanen kanthi rasa ikhlas malah buktekno lamun to jeneng sira ora salah kanthi carana aja pati-pati bali lamun to durung bisa nemokake ingkang sinebut Kyai Udan-Mas nakula. Warkartika panjaleka Tumilat madono kengis Pungasabining kusuma Memayu waloyeng negeri Kraitanen timen rato Abdukan dirian Sedaya dawuh paduka badhe kula gegem kinarya pepangkem. Surakan panuwun ingkang tanpa upami. Daya-daya kula badhe ngestokaken sedaya ingkang dados pangandika paduka. Kula tambahing berkah pangestu kanjenengan. Sing percaya ya nggih. Sing percaya wong yen darbi sedya hayu mesti bakal manggih rahayu kula nakula.
Thank